ngodoni raimu ora. Cilik tak gedhekke, terus gedhe tak pinterke, terus pinter tak benehke. Heeh, terus aku mbiyen rekoso nggih menakke kowe. Kudune saiki diwalik sakwise kowe dewasa, genti kowe menakke Semar. Lakon apa kowe iso menakke karo bapakmu? Sik, instruksi bos. Pilihan ngeten iki. Para-para yang badhe nyalonaken dados wakile para kawula ing lenggah wonten ing dampar kadewan niku janjine jan legi, janjine jan muluk-muluk, pinter le gawe seneng tumrape para kawula. Sok yen aku klakon dadi wakile wong cilik, aku bakal ndandani dalan, aku bakal mbangun papan pangibadah, aku bakal ndandani masjid ning Kocapo. Bareng wis dadi tenan lali karo janjine, anane mung nglarani atine wong cilik. Ning niku mboten sedaya, kathah-kathahipun mekaten. Mila yen janji kudu nggawa bukti. Contonipun kados lurah utawi Pak Kades sing paring dawuh nalika sonten, panjenenganipun malah sampun paring dawuh, mongko kula mboten nyuwun lho, jarene taun ngarep yen syukuran bersih desa dalangi ya awake dhewe neh. Niku yen taun ngarep mboten diwujudi tenan, niki mangke ama tikus ya teko neh niku mangke. Merga sing digoleki niku pimpinan sing bawa leksana ngoten niku. Iya. Nah mekaten. Mula yen iya ya iya, yen ora ya ora. Men ora lali, carane gampang. Mengko dalang utawa seniman mudhun saka panggung, apike Mang Panjeri nggih taun ngarep ngono lho. Iya ngoten. Nah, bab budaya nuwun sewu. Zaman sing maju, jagat sing wis sepuh, donya sing prasasat sampun rapuh. Niku nuwun sewu. Kala mangsa wong yen pengin ngrubuhke negara Ngamarta ngangge karti sampeka ya kuwi ing antarane agama karo budaya niku ditabrake. Yen arep bedah negara Ngamarta ngrubuhke bumi Cintakapura niku mesti kangelan mergo akeh satriya prawira para Pandhawa lan putra-putra Pandhawa racaipun Surasekti Mandraguna. Lah carane ngrubuhke negara Ngamarta niku kudu dipecah ing reh kerukunane, carane mecah ditabrake agama karo budayane. Mula enten sing ngarani aja nanggap wayang kae musyrik. Aja bersih desa kae sirik, ora ana tuntunane. Aja nganake sajen, aja nganakne sadranan. Kae kuwi haram, kae ora dituntunke karo agama. Ngoten niku carane nabrake budaya kali agama. Nuwun sewu. Yen kanggone wong sing mung ela-elu, mung rubuh-rubuh gedang, dikandhani lamun to adat niku sirik musyrik, ya mesti padha manut. Ning kanggone wong sing pinter, wawasane niku jembar, mesti saged menggalih. Nggih. Sing jenenge musyrik lan sirik niku mboten gumantung saking tumindak lan pirantine. Nggih. Kula baleni pisan melih. Sing jenenge musyrik lan sirik niku mboten gumantung saking tumindak lan pirantine. Tembunge mentereng, musyrik lan sirik itu tidak terletak kepada perilaku dan bendanya, namun terletak pada pikiran orang itu sendiri menyembah Tuhan atau tidak. Yang tahu hanya yang menjalankan itu sendiri, orang lain tidak boleh menghakimi. Ngoten niku. Ora kena, kowe musyrik, kowe sirik, ngoten niku mboten kena. Mergo ngibarate kaya awake dhewe niku wong lomba. Sing menang biji niku Gusti Allah. Yen ana wong sing wani musyrik ning tiyang sanes, niku padha karo ngembari Gusti Allah, ngoten niku. Iya. Lah mekaten. Nah, nuwun sewu. Enten ingkang arani aja sok nganggo sajen. Nggih. Aja sok nganggo sajen. Mergo tiyang niku mboten ngerti napa to maknane sajen. Nuwun sewu, sajen niku penyajian.
penyajian niku unjuk rasa. Unjuk rasane sinten to? Unjuk rasane para kawula dumateng Gusti ingkang nyipta jagat. Ngaturaken panuwun dumateng purbane Hyang Agung. Ya Gusti, kula ngaturaken panuwun awit kanikmatan kamurahan ingkang paduka paringaken dumateng kula ingkang awujud sandang tedhi, ingkang muraka plitumraping gesang, awujud pala gumandul, pala kasimpar, pala kapendhem, pala wijo lan liya-liyane niku nggih sajen. Niku penyajian. Mboten kok sajen iki nyajeni demit niku mboten enten. Ora nek critane kok medhon doyan ingkung niku mboten enten critane. Sing doyan ingkung malah peniti gamelan niku ngoten. Napa ta sebabe kok Ngamarta sak mangke bumine cengkar, tandurane wurung binabar. Merga sak mangke simbule kesuburan, simbule pangan. Batari Sri menika sampun jengkar saking praja sampeyan. Kadyatri sang kapirangu rinangkul kinempit-kempit duh sangreknaning bawana ya si tukang walangan abdi yen sampeyan pengin wong Ngamarta pengin Batari Sri enggal kundur dhateng Ngamarta melih dadi lantaran murahe sandang pangan. Mboten wonten cara ingkang kedadipun tindakaken para kawula siji kudu tuwajuh panembahe marang Hyang Agung, angka loro kandel imane marang pangeran, angka telu aja nganti ninggalke adat budaya tinggalane para luhur. Carane mung niku men Batari Sri kundur malih teng Ngamarta. Unting langit gelap-gelap katon katon ler kincang alis risang maweh gandrung sabarang katulu ukir moyak mayik saking tias balewur ica nggenya imba wacana wonten ing pendopo kelurahan Klampis Ireng pemaos padang tetrawangan penggali Edyan Harjuna dupi midhangetaken apa kang dadi tuture Ki Badranaya kocap datan weruh sangkan palaning bilahi wonten wujuding sardula ingkang gedhene sak jaran teji andingkek mangap tutuke mlumpat manjing wonten ing pendopo ndodos kori nyaut nggondo Sang Arjuna geger punakawan. Dan Ndara Janaka Gus Jaya Petra Ben ana-ana wae
iso dadak melu-melu kaya budine wong ceplek lali yen kalengkane ngrat piye bapak babar pisan ora nduga mana ora ngerti sangkan paraning bilaan sing semono gedene kok Pak pripun iki Pak kula gumun setahun jembleng sarendeng ing atase klampi sireng ingkang tentrem kados mekaten kok wonten sarduling ing agengipun sak jaran teji sing kudu tanggung jawab kuwi lurahe Pak merga Ndara Janaka rawuh rene iki teka ning desamu iki mengko yen kowe ora iso ngudari ruwet ora iso ngrampungi perkara ora iso nyelametake Ndara Janaka yen lelakon iki dingerteni karo pepundhen para Pandhawa tan urunga kowe bakal nampa paukuman Semar dipancung ning alun-alun merga ora iso nyelametke Ndara Janaka kowe dadi anake Semar ki ngono kuwi to kelakuane. Ing atase desamu lagi kisruh, aku pikirku lagi giduh. Kowe ora mbantu malah ngancam ngincim karo aku. Kowe ndongakne aku men digantung dipancung ning alun-alun. Yen aku mati kowe mesti arep nyenengi mbokmu kowe mesti. Oh wis suwek kabeh kaya ngono senengi marmir ora kowe. Mbok kowe mawas diri ngilu karo gitokmu ora. Sae ngene lho. Nuwun sewu. Aku ki ngibarate srengenge iki wis neng kulon. Srengenge ngono lho. Kulon parane ngono lho. Ngibarate srengenge wis tunggang gunung, ora suwe maneh bakal ambles ana ing jagat kulon, ngono. Aku bakal ya jempo, aku ya bakal reto. Yen ana perkara apa-apa njur kudu sing ngrampungi Semar ki njur gunane Semar duwe anak kuwi cah telu nggih apa? Gunane Semar duwe anak Gareng Petruk Bagong nggih apa? Apa kowe ra kelingan? Sing ngukir jiwa ragamu ki Semar. Kowe mbiyen cilik tak gedhekke, gedhe tak pinterke, pinter tak benehke. Ning bareng dewasa ora ana tandha-tandha anggenmu kepengin gawe mareme wong tuwa. Aku mbiyen ki wani rekoso, aku wani susah, rekasaku nggih mulyake kowe, nggih menakke kowe. Gandeng Ripalungguhan iki wis dewasa. Kowe kudune genti males karo bapakmu, menakno Semar, senengno atine Semar ora ngoyok-oyok kaya ngono kuwi. Bagaimana, Bro? Kon piye aku? Kowe cilik tak gedhekke. Aku gedhekke dhewe iso tak komtah iso gedhe kok. Idoni raimu ora. Cilik tak gedhekke. Terus gedhe tak pinterke. Terus pinter tak benehke. Heeh, terus aku mbiyen rekoso nggih menakke kowe. Kudune saiki diwalik sakwise kowe dewasa, genti kowe menakke Semar. Lakon apa kowe iso menakke karo bapakmu? Sik, instruksi, Bos. Kowe takon kapan ponokawan le menakke kowe, ngono ta? Iya. Kowe apa ora kelingan? Hah? Nalika aku rong lahir ki penak terus lho kowe mbiyen ki. Lali wae lincake ijik lho. Hah. Karo mbok mbiyen cengkak-cengkik, cengkang-cengkik ngono lho. Kowe mbok nuwun sewu ngerti ya karo anak-anakmu ngono kuwi. Sing kudune ngerti iki kowe. Lho ngerti piye? Kowe iki wong geranak iki dadi lurah. Gong. Gong. Anggi aturan ora. Wong tuwa ora kena dipundi-pundi. Pancen anak kirik. Lho berarti kirike kowe. Le. Duduk. Hah? Duduk. Iya. Gareng dalem Bapak. Kowe apaku? Cetha lamun ta putrane Bapak Semar. Wajibane anak ning bapak piye? Dadi anak kudu mbangun miturut ing reh perintahe Bapak. Ndak kongkon nyelametne Ndara Janaka sing digondhol macan. Budal.
apaku. Sampeyan iki pikun apa pripun? Genah adik sampeyan. Lah dalah. Kewajibane adi ning Kakang piye wong bagus? Dadi adi kudu mbangun miturut tak perintah ngoyak Ndara Janaka sing digandha macan. Budha. Jangkrik. Guru ngono aku ya iso. Kowe apaku? Kosek ta. Urute piye? Ora lara diwet lho. Kosek ta. Urute iki saka Semar, Gareng, Petruk terus Bagong. A B C D. Ngono lho. Kuwi iso melu-melu lho. Terus baleni. Oke. Sing apik lho. Iya. Gong. Nun. Kowe apaku? Mbuh. Keperwatun diasmu ora. Bagong. Non. Kowe apaku lho? Adike Mas Petruk. Lah dalah piye? Kewajibane adi ning Kakang piye? Dadi Kakang kudu mbangun miturut ing reh perintahe adike mergo adike sik cilik. Mangkat kowe Ndara Janaka dislametke sing gondol macan. Sik. Kowe ngono jenenge njaluk menang dhewe ora. Aja kaya ngono. Dadi dulure sing becik, sing apik. Rekoso dilakoni wong loro, mulya dilakoni wong loro. Ha, bungah ya bungah bareng, yen susah dhewe. Susah ya wong loro. Ngene jenenge sebaya mukti, sebaya mati. Betul Kakak. Gimana? Nah, saiki ngene. Wis, yen pancen do rawani karo macan, aku mengko sing bakal ngoyak Ndara Janaka. Perang karo macan wani? Wani, ning ana syarate. Syarate piye? Men aku kendel, men aku duwe kewanen, nuwun sewu. Aku golekno ya kuwi godhong kemado. Hah? Godhong kemado utawa godhong kemado ning Tegalan daleme bapak kono ki ana. Kuwi gateli. Kuwi yen awakku wis panas, awakku wis gatel, aku mungsuh sapa wae ora wedi. Sing golek sapa? Ya kowe. Mbok golek dhewe. Lho, iki jenenge bagi kerja kok ya. Ana ning Tegalan Mburi ya. Ning sandinge treke Pak Lurah lho. Oh ya, kemado. Ya. Mergane kuwi sing gateli. Oke. Aja suwe. Heeh. Gage wong cedhak kono suwe men. Iki lho lagi ning anu e, Truk. Ngopo? Goleki kemaduh reneng, eneke rawe piye? Kowe goblok kon golek kemaduh entuk rawe lho. Rawe iki ra gatel, sing gatel iki kemaduh. Kowe aja ngono dhisik, aja maido karo rawe. Dibuktekne dhisik, iki tak blonyone ning awakmu tempo 5 menit. Engko yen renek dayane kok renek mandine, engko ora apa-apa aku antem indasku. Kemaduh wis ta iki rawe dicoba dulu. Hah? Ngono lho. Engko lek sajake ora enek dayane apa-apa ora apa-apa ngono. Aku kok senene kok anteme arep kok dukane siap sing penting iki dicoba dhisik. Kowe nyempelke rawe ta mau? Dicoba dhisik ngono. Piye? Ora apa-apa. Aku iki perintah kowe jane kupingmu krungu ora? Golek kemado, golek rawe. Rawe iki ora gatel. Malah diblonyo-blonyone ning aku ora. Rawe iki ora gatel kok golek kemado gerange kowe ngono ora iso. Ngisin-ngisini ora. Rawe iki ra gatel, kandhane ra gatel kok. Kok golek rawe. Lah cerewet ngono ngisik kae ngono ra gatel piye. Wis sangat padha rong. Nah, iki rada anget. Nah, lek pancen rada anget, ayo tak dombani. Slametno Ndara Janaka. Upamane aku engko cilik lara gedhe mati aja lali ndongake Petruk. Siap, tak rabine bojomu. Aja. Lambemu ora. Dongane. Oke, tak surung kombure Mas Petruk.
Saksana hamentrang langkap
Kawula nuwun sewu sarawuh paduka Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Kula ingkang putra ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk sandhap cenila paduka Kanjeng Rama Pukulun. Hong ilahing awik namastu namasidam muga rahayu sagung tumuwuh yaya. Putra ulun nggir danan jaya wis ndak tampa gawe bombong ing rasa. Ora liwat pangestu ulun wae tumrapo lawan jeneng kita Permadi. Kawula nuwun inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken jimat. Kejot raos ing manah kula guragapan sajroning nala. Icalipun Saradula paduka keparengi Jawantah. Iya. Yektine Saradula iki mau dumadi saka kemayan ulun anggonku kangen lan uga kapang ngerteni marang kaprawiran kita. Lah, kejaba saka kuwi Arjuna. Purhanana anggonmu bebrayan kelawan putra putri ulun ya kuwi Bathari Supraba. Wis nurunake ya kuwi anak ingkang minangka panyambung sejarah, panyambunging rasa tresna. Anak ingkang den lairake dening Bathari Supraba mijil jalu lan Ripalungguhan iki wis dewasa kanthi kekasih ya kuwi Bambang Prabakusuma. Dheweke kepengin ngawawu Sudarma ngabekti kelawan wong tuane kakung mula banjur Ripalungguhan iki ndak kanthi ngadhep ana ngarsamu gulawentan sing kanthi becik supaya bocah iki besok dadi satriya sembaga wirutama. Putra ingkang pinter ngungkuli marang apa wae kebecikane wong tuwa. Nggih Janaka. Kawula nuwun sewu. Amit pasang kalimat tabi tinebena ing tulak manu dumawing tawang tuwang Kanjeng Rama. Kula ingkang putra pun Prabakusuma ingkang sowan kalilan kula ngaturaken sumungkeming pangabekti kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Rama Madukara. Langlenging driya mangu mangun kong kandhuan rimang lir lena tanpa kanin yen tantulusa mengko sang Dyah Utama mangkono Srinarendra wis nyolon hangrera apa Bambang Prabakusuma. Purhanana yektine ora gampang kowe ngaku dadi putra Madukara. Sebabe apa kok kaya mangkono karana racake para putra-putra Pandhawa kuwi tumindak lan pakartine tansah nulak lan nyuntuk. Apa kang dadi pambekane para Pandhawa ingkang sepi pamrih rame ing gawe gedhekake marang lelabuhan tumrape bebrayan agung. Mula Ripalungguhan iki yen pancen Prabakusuma kepengin ngaku dadi putra Madukara anak Janaka, ya esuk ya sore ndak tampa pasuwitanmu paton kowe bisa goleki Mustika Retna ingkang linggar saka sasana kowe tak ngaku anak Madukara. Nyap langening kalanggunan akbar pandamun parang tinon lereng kakonan surem soro petan mabang kasor lan kesoron padaring ler katet pelateng kata dah juang kong mengoncang niti bencang sangat simi
Cil Latinyo ngadali wos Trusna Surawilaka Kawula nuwun sewu Raden Nila Tatsaka Pantaramiji dumateng ingkang abdi kula pun Ludra Parimuka cumadhong dawuh Raden Patih Ludra Parimuka wonten dawuh wis cetha ngigla tanpa warana lamun tori palungguhan iki Bathara Isri wis jenak pinarak mapan ana ing praja Ujung Gripik kene satemah andayane para kawula murah sandang kelawan pangan aku duwe panggonta aku duwe panjangka supaya Bathara Isri bisa tentrem lestari langgeng mapan ana ing praja Ujung Gripik ora ana dalan sing ndak tindakake kejaba Mbok Sri bakal ndak palakrama nanging pirang-pirang cara ndak tindakake pambudidaya ndak esti parandene gagar widar nganti palungguhan iki Bathara Isri ora gelem leladi kelawan atmajane Prabu Gembung tanpa sirah ya kuwi aku Nila Tatsaka bareng ndak glejah bareng ndak ora arik bareng ndak nalar jebul ing ngridu ing dadi pepalang tumrap kasidane gegayuhanku ora ana liya kejaba mung para Pandhawa ing lenggah ana ing bumi Ngamarta tegese semune ingkang gumana musik ana sajroning rasa tumraping Bathara Isri dheweke kepengin ninggal bali marang praja Ngamarta mula kang mangkon ora ana dalan sing kudu ditindakake kejaba ripalungguhan iki ketapna Prawadya Bala pilihan ingkang Surasekti Mandraguna ingkang atos balunge ulet-ulite rek lampit brongkat kimpul maton lanang nyekel gaman budal marang negara Ngamarta mateni para Pandhawa yen Pandhawa iki mengko wis sirna tan wurunga bakale Bathara Isri jenjem mapan ana ing Ujung Gripik Guninggi yen tetela kados mekaten boten langkung sendika ngestokaken dawuh keparingipun bidal bincang menapa nadyan to colok lintang rambatan pun ndak sambung obor nadyan wancine riris bareng karo tekane udan ripalungguhan iki aja nganti tunda bingo mangkat to kowe